Salindri diaturi jumeneng ngono pasumbang lelagon kok gen diatur karo genduk Niken Salindri. Oh ngono ya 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 disupati musik Mas Joro ya untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri kota tahu ya Niken Salindri yuk. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang apa? Tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Lho, lek kowe njaluk sangwaku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaramu kaya bayar aku akeh bayaramu. Beda Pak, bayaran. Beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngareng jenengane bapakku lho Pak. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Kudune yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene selo wis nek ora percaya takon ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem kok. Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya Nduk? Alhamdulillah sehat Pak pangestune. Jenengan pripun sehat? Sip, sehat. Fit. Alhamdulillah. Niki acarane apa? Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies hari, Natalis lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki ketingale. Pisan iki ya. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Tahun wingi wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan, nggih ya. Nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres lho, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat bener lho, Pak. Ya. Nggih, benten kali SMK ku, Pak. SMK-mu? Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kaya lho sing melambaikan tangan. Nggih maksudnya sebelah jas biru niku. Lah kaya penjane Pak Lukman. Nggih, nggih sedalu, Pak. Mungkin sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar, ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sida sidane. Oh lah. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngomong.
Saged dicicil niki Salindri. Dicicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih, Pak nggih. Kaya nguntal-apil. Isu awan jare. Ah, kamu selaku juga dadi siswi ya? Kamu masih SMA ta, Nduk? Iya, masih, Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Nah, ya? Sudah? Sudah. Silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa? Manut. Nah, ya. Arep nembang apa? Terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Napa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, kok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kesoke dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Napa, Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian, Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene Nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Cek suwe men. Cek nglewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nanggepi
lola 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 long ayo ta sambung rasa nanging wanci iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka melandangan Pace. Heeh. WA nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda melandangan kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya ya kuwi penjarane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen benjang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso. Ya nah bacana tanana ingkang rupeda nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya. Yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya sing gedhe Pak ngapuranmu Kang Mas papajan
iya yen sita riplan andika gamelan Bali para kanca bisa nyumaran dina lamen serana sing gedhe pangapurampu kang mas kapujanku jajan kang hatiku sambungku mong wenti telu ngrobek dasaremu mendah apa saking mureh lastarine tapi berantine tandana ingkang ngeruwe yang mengakibate aku mong bayangke ramoe atiku iki yen panjenengan bocah kalu iki pamatanan setatati mendah apa ya replan andika mesti patya melihat Mami jaran lahir putri Celestia terus bisa nyumaran di kota serana Oi rasanya kurang komplit Nduk Niken ya kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken mula diaturi tindak panggung ya yap diaturi tindak panggung monggo Pak Lukman ya termasuk mengidolakan genduk Niken Salindri oh ngono keparang tindak mriki Pak ya engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak panggung oh ngono
Aku nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya, tandha tresno. Yo, turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki. Nggih, assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PG 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Santri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Lha kok sik to? Oh, sik arep nganti. Ayo, wis puas kok Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Nggih, sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak, setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah. Oh, Pak nggih. nggih. Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula, wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih. Pak nuwun mboten nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku. Nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi Ibu. Nggih. Napa lagu napa nduk niken Bu? Napa, Bu? Ya. Bokong semok. Pripun? Ya, ayo iki. Nah. Jenengmu sapa coba, Gus? Kula Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Nggih. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lha napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada nganggo apa maneh kangkong. Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih, leres. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sama penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya, Tak dalang. kenali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Mas, jajal suluk titik-titik Ya, ya. Ayo, suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Lho, ai Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe O. Ah. Ayo.
Apa seluke sampean apa? Sing mau. Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lilo lamun kelangan ora keketun Trimo lamun kataman sesare Lagawa nalongso srahing Bathara Ya. Lho, siswa oning SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-cita ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten Ya baten kok siap menyawamu ki. Ratatak gak tatak blas Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora kata-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora tatak blas ngono kuwi sampean wis. ora wani Sing gak mbok wantene apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? kata Kata. nggih Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedak iki gigrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? nggih leres Kowe merasa kecil to? nggih Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek kowe. makane wedi Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Lintang Asmara. Ciang Pantara. Kok fales to, Pak? Kok fales to? Ora. Nah. Nah. Nah, gitu. Ciang Pantara Ratri mengacipta pukulo. Nah. Ketak wayang le iki le. Nah, iki ya kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Sokan. Tapi swantene pun Toto nggih, Pak. Nah, Toto. Mas apa, Mas? Dirli. Dirli. Pokoke apa-apane Dirli. Ya, coba campur sari. Ya,